Jakaruna. Aku sekon desa betaku meng kawa crita ya loro rambok gagas ora apa-apa sing penting wis foto lan tetep jakaruna kanggo gawe kani sing apus kromo sing penting wis foto lan tetep jakaruna kanggo gawe kani sing apus kromo gak kuwi to. Pira iki ta hitung sik 10 dikurangi 8 siji loro siji oh siji iki yes iki munggah terus lurus 15 dikurangi 13 ini ngene terus iki ngene siji loro siji nah oh kena nembus aku iki cah siji nah terus kirene kirang puluh dikurangi 16 20 terus dikurangi 16 ngene iki ngene siji loro telu papat siji nah wis kena bener iki entuk aku kurang siji kirene terus munggah dino iki selawe dikurangi waduh iki sing 5 nyilih sapa aku Man boleh opo iki aku kaki ngitung nomor nomor apa alah iki arek tuku nomor aku ke ramal heeh kowe arek tuku nomor ora ya ora tuku aku jo nganggone Mbah Padar wae kono ki tukang ramal lho po iso to lek ya iso ning biyen saurunge duwe mantu kowe diijik sirut cilik biyen oh ndak pinter bapak ke ya pinter kayak iki malah dadi jujukane wong-wong ngono iki iya tak critani biyen ki dek jaman Tlaga Tilengasat kowe ngomong karo aku ngene Min nek ketiga Tlaga Tileng kuwi anak asat lah engko nek rendeng akeh banyune bareng rendeng tenan man kebak banyune Sile nek ketiga sile aku udah bingung iki kepiye balen ngono ngene biyen ki ngomongi nek ketiga ki asat ning kon ditenono nek rendeng mesti akeh banyune bareng rendeng tenan akeh banyune tenan nek ketiga asat Hmm. Terus nek rendeng oke banyune. Pinter ya bapak. Wah,
bapake Ayo pinter. liyane galak jebule goblok. Hus. Aja nracak karo Mbah Padar iki. Lah wong yo nek ketiga asat. Nek rendeng akeh banyune. Awake dhewe ki melu goblok lho, Lek. Karepmu, aku ora nggone Mbah Padar kono. Duh. Iki ndak bapak ki ndak pinter masa kowe. Nek ketiga asat. Nek rendeng kebab banyune. Bapak ki gara-gara ampang kesilep ke mangan lenjut yo. Lek. Duh, Lek. Waduh, tak melu eno. Lek, tak melu, Lek. Entah ini. Iki ngene, Mbah. Aku kira tuku nomor. Kira-kira sing metu ki pira? Anggapmu wong edan ngono apa piye aku? Mbok takoni nomor. Ya ora ngono to. Jeki mbiyen ki kowe ki iso. Kuwi mbiyen. Saiki yo lali. Lah mbone nek saka ngimpi yo kena diutak-atik to kaya ngono kuwi. Anu men. Kapin udan aku mabengi ngipi. Lah, ngipi apa, Mbak? Nemu sepatu ning Selenco. Siji rupa abang. Heeh. Sijine meneh kuwi rupane ijo. Sing kiwa kuwi mau sing rupa abang siji, ijo yo muni siji. Kuwi siji-siji. Ji, kan jalukmu sing pira ngangka? Papat. Tang angka ning sing sepatu kuwi mau kuwi tak guang ning gunung. Gunung kuwi umume mengkurep kuwi yo siji. Apa manuk iki? Anu, Lek. Ya padha sing tak hitung mau. Apa kowe arep tuku sampean? Nggih, Pak. Ning ya aja lali engko nek nembus yo karo bapak eling. Nggih, mengke tak tumbaske susum. Ah ngono lho. Wis gek pira? Ora sik iki dinane apa to? Iki setu paing. Setu ki 9, paing yo 9. 9. Oh papat wae, men. Genah kuwi. Genah. Niku kena medal, Pak. Nek ora dimestik, Ya wis nakno. Ayo anu Surati. Ket surat wae lho. Heeh. Ning genah kapan niku, Pak? genah. Oh ya wis Mbah, nek genah wae aku ki tak lunga sik. Iya. Pun, Pak. Iya. Aja lali lho, Man. Nggih. Surati yo nek lewat yo. Yo urung kok, Lek. Jam pira ta biasane iki? Jam 8. Saiki jam pira? Iki jam piro ngawake saka nggone bapak mat jam 7. Lewat 15 menit ta ya. Dilongkas yo. Paling. Nomere mau ki dienggo awake dhewe. Aja ngasih ngerti wong liya. Iya ning kena nembus ya, Lek. Genah, wis genah nembus. Hah. Wis tak tinggal dhewe wae ngono. Lah kowe tuku pira? Aku kan saiki men akeh genep 10 ngono, Lek. Aku. 10.000. Heeh. Tuku kok ngedhiwi kok ngono. Lah aku duit iku iki gak, Lek. Ngene. Lho, Tak ijoli. Iki genah nembus. Tukuku sing akeh. wah. Matur nuwun, Lek. Lek kowe ra tuku pira? 100. Kabeh. Lah iya kok meneh tok akeh. Yo nek anu, Lek. Aku yo iki kabeh ngono. Aku Kok duit to cah?
Lho, banget. Sing pundi wae? Aku arek nang gone Har Siti. Oh, Dek andum duit. Tuku nomor arakan. Tuku nomor nggih. Ya iya. ning larangane negara. Elae-elae. Aja ngengkel men. Kuwi wong ndelalah, kowe ki menang. Ora dadi daging, Mit. Tenan. Elae aku wis bola-bali yo. Tak pangan enak, ora tau kesereten. Lah. Kowe ki arep tuku to, Man? Nggih wae, nek tumbas. Niki 50.000. 50.000. Nggih. Lah nek 10 kene nembus entuk pira to, Mit? 500. 10.000 kuwi. Lah iya, ora akeh. Oke, aku tuku 100. Nek 100 entuk pira, Mit? 6 juta. 6 juta. Kata. Iya. Kata wae. Ah, ora gumun ning. Wingi kur rak marai tuman, gek engko entek-entekane petung. Kur do nyermimih ora duwe duit nek ora nembus. Elae-elae. Dewi ki nek 6 juta ki nek nembus to, Min. Lah nek ora nembus, Genah nembus iki ke. Engko ke. Kenapa nek iki? kena. Kenapa nek niki? Genah. Mumpun diramal niku kunan. Duh, wis do. Duwe nomor sing arep dituku, Man. Yo Ampun kok. duwe wisan. Ampun. Pira, Man? Nomor niku siji, terus siji neh, terus Lah iya. 0. 0. Pira? nggih. Pira? Siji, Siji. terus siji neh, Siji. terus 0. 0. Nggih wae. Nomore kuwi mau. Patang nomoran kuwi. Heeh. Nah nembus kuwi. Genah. Niki pun cetha nek niki wae. Iki larangane negara lho, Sak. Tenan lho iki. Wis semeneh, sing penting menang. Nek 100 entuk pira, Min? 6 juta. Wis. Titip Titip pira? 20.000. Jare ora gelem mau ke. Yo sing penting ora kondo-kondo to, Min. Yo, Mergo sampean kuwi. Niki titipenan wae. heeh, aja lali nomor iki. Siji, 0. 0. Nggih. Kata Min, 0 to. Heeh, 0 mau ke. Yo, ora nembus kondo lho, Man. Nggih wae, nggih tak jenenge diterke mriku nggih. Heeh. Anu, bukaane jam pira to? Jam 12. Jam 12. Yo engko gugan nek no. Nggih. Ha yo. Nggih. Yo, Min. Yo engko tak gugah. Nggih wae. Larane negara lho, Min. Men anak kae. Kok gugan lho. Iya. Titip pira mau ke? 20 nak. Ya ape nggo tuku rokok wae. Duh. Aku ora wani kok. Lah kene. Aku wedi kok ngono di nek mau pangat. Iya pe ditukokke wae nek Le. Oh iya iya. Wong wis genah ora nembus ya kok. Aneh. Kan mau kan siji, 0. 0. Wes men kapok. Genah kapusan banget ki. Genah. Heeh. Gigi wae apa banget ki. Nek kelakon ngapusi apa banget aku ya gigi. Men kapokmu. Heeh, lagi surat lewat-lewat ya. Mbuh to iki. Iki jam pira to iki asline iki? Paling dilone Le. Cintani sik wae. Selak ngantuk aku iki. Alah sedelok nih.
Matur nuwun sampeyan sampun mirsani. Ampun supe kula badhe wangsul malih. Matur nuwun sampeyan sampun mirsani. Ampun supe kula badhe wangsul malih.